Be Allah aja wedi kiai, mesti kiai ngono-ngono iku ya makhluk. Bocah kok mbok wari wedi kuwe sing makhluk. Krungu Allah tenang kok krungu kiai ini wedi. Dadi mereka santrine digugah, ono adzan tenang, bareng ono kiai war. Maksudnya, Cung, bocah kok coba latih wedi makhluk tinimbang Allah. Bocah coba latih la antum asyaddu rahbatan fi sudurihim minallah. Terus dari kiai sing latihan, dereng tok iku maksudnya gak paham. Maksudnya jenengan sepundi lho. Dididik apik malah kiai takok maksudnya jenengan. Contoh kita maksud. Nah sing kiai asli mesti langsung paham. Mulane Imam Saroni iki cerita wong apik. Kira sak tersinggung. Imam Saroni. Nek ana santri ra nurut tuh seneng ra karo. Tapi orang ngani maksiat tuh, pokoknya nurut tuh seneng ra karo. Misale undang Fif gak morot, seneng ya, Pol. Sor gak morot seneng. Ha tuh gak morot seneng, tapi gak maksiat. Ditakok ya jenengan kiai santri murah nurut kok seneng. Rai-raiku, maksudnya rai-rai telu. Iku sering kodok. Aku seneng ambek pangeran nurut aja sampe ana wong ra nurut pangeran ambek aku luweh nurut. Wong apik cerita. Dadi wedi nek wedi hisab. Dong ya. Iki cerita kiai tenan, no. Seneng nek nurut santri nurut. Aku roh cacah iku wingi ku kodok. Dadi dikongkon pangeran ora nurut. Lah saiki tak celana nurut alhamdulillah aku ora luweh diwedeni timbang